Ing wekdal menika kula badhe maosaken cerkak ingkang kagungan irah-irahan klambi seragam. Mugi panjenengan kersa mirengaken kanthi seksama. Sewulan kepungkur, Warsita nampa jatah bakal seragam saka kantor koperasi. Let setengah wulan didom-domke, seminggu candhake dadi. Iya wiwit iku Warsita duwe seragam anyar. Miturut atasane, bakal seragam iku gratis. Mesti bae Warsita syukur. Awet sasuwene iki durung nate ana kedadean untuk jatah seragam kanthi gratis. Nanging nalika ing kecamatan diadani konferensi, kepalane nggawa kabar yen bahan seragam iku bakal kena biaya pengadaan sing sumbere dijupuk saka SHU Koperasi. Dadi, secara kolektif, atasane paring keterangan menawi dipun rata-rata setunggal setel kenging biaya pengadaan pinten Pak Warsita mitarang. Kira-kira mung 30.000, 3.000 napa 3.000? 30. Warsita nyengir. Lah bahan klambi iku diimpor saka ngendi? Ing ngatasé biaya pengadaan kok 30.000 sak setel saka Israel. Wulan ngarep ngepasi ana pembinaan saka provinsi klambi seragam iku kudu wis dadi. Instruksine Bapak Kepala. Wulan ngajeng kepalane mantuk karo benerake kaca mripate sing mlorot. Menawi dereng gadah arta kangge njarumaken pripun, Pak? Utang serbak ing koperasi. Gaji kula ampun minus, Pak. Serbak rutin. Warsita denger-denger. Gulune kaya dising setirante. Dapur pegawe golongan loro. Dheweke pancen rada salah dalan. Merga keroyo-royo kepengin duwe omah. Gaji saben wulan dienggo jaminan utang duit ing koperasi. Mesti bae bareng tanggal gajian ing wulan candhake gajine mung kari 12.550 rupiah. Duit semono kanggo mangan sewulan bojo lan anake siji. Mesti bae jengkelitan. Nanging kadereng wedi kena sanksi disiplin, bahan iku dijarumke uga. Ongkose lumayan, 15.000 rupiah. Merga pancen ora gablek duit. Dheweke lagi bayar 4.000 duit utang kanca kantor. Dene sing 11.000 bon. Cilakane bareng dienggo kok ora kebener. Endi sing ing perangan kelek rinoso kaya kendhati jaran. Endi sing ing perangan dodo kaya sing setane tali mati. Endi sing lengene kaya ngerut tangan saben arep obah. Nanging sing banget rinoso nyiksa ing perangan gulu. Kerae kok kaya nekak-nekako. Klambi bangsat. Dheweke misuh. Kenang apa, Pak? Bojone sing lagi olah-olah ing pawon nyedak merga krungu pisuhe. Klambi oleh njarumke, ongkose direwangi utang-utang, bareng wis dadi kaya ngene. Lah genah apik ngono kok. Iya mung rodok kegeden sithik. Warsita ngowoh. Ning malah nambahi luwes. Wong awak panjenengan rodok dhuwur. Sambunge sing wadon. Dadi klambiku iki kegeden. Mung rodok. Warsita mecucu. Sirahe gedhek-gedhek. Lah kurang piye coba? Klambi iku dibanting Warsita banjur crita marang bojone ngenani apa sing dirasake. Dadane kaya bengkah-bengkaha merga banget oleh ngempet emosi. Mengko sik to, Pak. Coba diagem maneh, aku tak melu nyawang. Warsita aras-arasen. Nanging merga sing wadon terus mbujuk, klambi seragam iku dienggo maneh kanthi dituntun bojone.
dheweke jumangkah menyang ngarep lemari kaca. Panjenengan ki piye to? Lah wong klambi modele apik kaya ngono kok dipaido. Warsita getem-getem. Wis kono, kowe lunga bae, teko malah gawe kisruh. Bojone mlongo. Nanging bareng dheweke ora ucap ora segu, wong wadon iku mungkur. Mung kari dheweke sing ugeg maneh karo seragame. Bener, sangsaya dirasake klambi iku banget nyiksa, apa meneh perangan gulu. Ewa semono, ing dina isuke klambi seragam iku tetep dienggo. Kejaba kepengin ganti tumrap seragam sing dhisik. Dheweke uga ngiras pantes nganyari sadurunge klambi seragam iku wajib dienggo. Wah, dadi ketok gentleman Pak War. Aloke kanca wadon bareng dheweke mlebu kantor. Warsita mecucu. Dijarumke ning penjahit endi, Pak? Liyane takon. Potongane apik. Raine Warsita kaya panas. Aloke kanca-kanca rinoso pangece sing luwihi wates. Aja iki papan apik-apik. Wong-wong sing lambene pating pleot wis dikampleng. Wah, seragame wis dadi, Pak War. Dumadaan kepalane nimbrung. Sampun, Pak. Piro ongkos jahitan? Gangsal 11. Layak. Lawang modele trendy banget kok. Warsita kerot. Dadane tambah bededeg. Kaya arep bledos-bledoso. Nanging merga sing ngendika kepalane, dheweke kepeksa nyengir. Niki ngeten nggih, Pak Bu. Sambunge sang kepala. Sing dereng-dereng dados, enggal-enggal dijarumke. Niku lho, nyonto Pak Warsita. Nggih. Nanging Warsita wis duwe rancangan dhewe. Dina iku uga dheweke arep ngadep marang kepalane saperlu njaluk prioritas. Malah yen bisa dibebaske saka kahanan sing banget nyiksa batin. Wektu sing ditunggu-tunggu teka. Ngepasi kanca-kancane padha mlebu ruange dhewe-dhewe saperlu nindakake pakaryan apa mestine. Dheweke gage nyelingker mlebu ruang kepala. Nyuwun pangapunten, Pak. Ature karo lungguh ing kursi. Ana perlu apa, Pak War? Pitakone kepalane karo nyelehake pulpen. Badhe matur sekedhik. Bab apa? Warsita mangu-mangu. Wis dingendikake bae. Rasah pekewo. Suarane kandhek. Gulune krasa kesingseten tampar. Enggal-enggal kerah klambi sing dienggo dipanteng. Kepalane ngenteni kanthi sabar. Pak, bab seragam. Kepalane ngangkat alis. Sajak meruhi kahanan aneh. Warsita disawang tanpa kedhep, sing disawang tumungkul. Ana apa karo perkara seragam? Menawi kepareng kula dipun paringi pangenteng-enteng boten ngangge seragam niki. Ature Warsita karo manteng kerah. Lah kena ngapa? Rasukan kula niki. Warsita plegukan. Ageman panjenengan. Iku rak ageman panjenengan dhewe to? Leres, Pak. Lah terus apa sing dikersakake? Menawi nganggep seragam niki, gulu kula kados dipun tekak rantai geni. Sumaure Warsita lugu. Ora lali diceritakake uga keanehan-keanehan sing dirasa, kaya sing wis diceritakake marang bojone.
Nanging ing jaban pangirane, kepalane ngguyu karo gedhe-gedhek. Panyawange sajak nyepelekke. "Panjenengan ki aneh, Pak War." Karo tangane kumlawe mapan ngepuk-epuk pundake Warsita. "Ora pisan ora pindho ngendika panjenengan ora tinemu talar. Mosok ana klambi bisa kaya ngono?" "Nanging saestu, Pak. Mbok disumpah kula wantun." Hahaha. Guyune kepalane ora kena diempet. "Wes saiki ngene bae. Yen panjenengan rada gerah, konduro banjur sare-sare ing dalem." "Kula mboten sakit, Pak." "Yen ora, oleh ngendika ya sing bisa ditampa nalar. Sebab ngene, Pak War, klambi seragam iku pancen wajib dienggo pas nalika diadani pembinaan saka provinsi. Menawi mboten kesah pripun?" "Oh, kudu mangkat, Pak War. Kejaba yen temen-temen lara, iku bae kudu ana katerangan saka dokter." Batine Warsita njempling. Rumangsane wong-wong wis ora ana sing duwe rasa prikamanungsan. Aja maneh ngrewangi nyangga kesengsaran batin. Sedeng nampa tembunge bae ora. "Wis kono, Pak War. Panjenengan kondur bae. Perkara tugas mengko ora ana sing nyulihi." Perintahe kepalane antep karo mesem sumeh. Sejatine Warsita isih arep omong akeh. Nanging bareng weruh pegaweane kepalane sing satumpuk, rasa ing Sejatine Warsita isih arep omong akeh. Nanging bareng weruh pegaweane kepalane sing satumpuk, rasa sing arep disuntak diulu maneh. Dheweke banjur mungkur, karo terus nyekeli kerah kelambine. Lagi bae arep mlangkah lawang, Warsita ngrasa panyawange mubeng seser. Berbarengan karo iku tangane ora bisa diobahke awit klambi perangan lengen rinoso ngerut kenceng. Lan sadurunge rampung ngrasakake panandang ing tangan, dumadaan dheweke weruh ana tangan gedhe prakosa jumulur nyengkrem gulune. Warsita gedapikan nyekeli gulu. Bareng gulune rinoso ora kena kanggo ambekan, dheweke ngeblak. Tibane pas angkep lawang swarane gumlodak. Swara sing jeblam gumontang ndadekake wong-wong padha mara. Bareng weruh apa sing lagi dumadi, wong-wong tumandang. Warsita dadi royongan. Agemane dikendhoni. Sawijine wong celuluk karo nggawa remason. Sing dioba tumandang, liyane rumagang. Nganti sauntara wektu, sadurunge wong-wong sing runggup padha pandheng-pandhengan kanthi praenan pias. "Kenong apa?" pitakone Pak Kepala jingak. "Mboten saged dibikak, kados kecet teng kulit. Krahe kados nyingset, gulune ketekak." Wong-wong saur manuk. Wong-wong iku uga mung pating pendulu nalika Warsita hak-hek karo melet-melet. Mripate mecicil putih. Mekaten maosan cerkak ingkang kagungan irah-irahan klambi seragam. Mugi maosan menika saged paring piwulang tumrap kita sedaya. Matur nuwun.